Dumateng sagung merenggah lumampah kokalih ing mangke kadherekaken sedaya pelantangipun baik kanca sinoman lumampah wonten panjenenganipun Bapak ingkang monggo ajat Bapak Ibun Mas Samudra dan juga Pak Yusman. Mangayuh Pak Yusman kadherekipun Pak Agung telah tiga kunjungan Pak Yakun sekawan dipun Mas Jali gangsal kunjungan Mas Dian kunjuk ingkang kasbat asmanipun lenggah langkung parigi lumampah pangkormatan sampur hanambi sampur pangkormatan tadi lampai pun sampur kadang nanti corolangan bangsa kairing ayak edok tak semoga Gih.
kanthi mangayu bagyo pun tabel gending kepilut ilange gelang kalung nggih mangayu bagyo sedaya pelandang penderek kanca mudho ingkang semangat orang sampur kasun mangayu bagyo jengkar saking sasana Palanggahan lumampah wonten sasana langen beksan yuk lampahipun keiring dawet ayu dados sing yeah. Sey. Katakan monggo. Ayo, hadirakan Pak Yusman. Ayo. Mahargyo ingkang putra, tetakan wonten pagelar langen beksana dicara. Amin bui aguri